Arit malah motornya bocor. Beda iki. Suwirato dinggo nek ora beda iki. Arit tak motor kok itu tak bocor barang. Kok ya tak les beda iki ya. Ton. Nyapa? Ton. Ton. Kok diceluk kok nenti to? Ton iki. Reno dilut. Nyapa? Kayak kira rampung barang kok. Winen to diceluk iki. Nyapa coba? Cuman obeng cengkeh iki les iki lho, rantene iki lho. Kira benakne karo ngaret ke montore bocor kok. Obeng Cengkeh. cengkeh. Iya entah cumane. Obeng terus cengkeh. Ya Allah, obeng cengkeh ya obeng cengkeh. Iya. Cengkeh obeng cengkeh. Kongkon nggih benakne iki kok rantene. Obeng. Cengkeh. Oke. Ya. Mulek men to nek kongkon. Mulek nek dikongkon. Dan nengen iki lho manggone cengkehe. Ya Allah, Ton. Lah kon juk meneh obeng kok ya obeng karo cengkeh iki lho. Jirene obeng cengkeh. Nek obeng cengkeh iki lho Ton sing ring-ring iki lho. Iki yo jenenge obeng ra kok obeng karo cengkeh ngene iki karemu iki piye? Cengkeh apa mbok nglinting iki? Ora ngerti ya. Iso kono obeng karo cengkeh iki. Ngobeng karo benakne iki kok karo kunci 10 pisan. Kangge buka kuwi, nganu kuwi radian kuwi. Util-util kuwi. Ya. Kunci 10. Kunci 10. Kunci 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iki jan. Salah awan kok malah. Ya Allah, Ton. Lah kunci 10 kok kunci sak mulake ya Allah. Lah jirene kok 10. 10 ki angkane tok lho, Ton. Ora kok kunci sak mban-mban gek kunci gowet gede kaya ngene, Mas. Jirene 10 to. Yang cilik kok kurang. Wah, nyopot iki baut 10 ki maksudnya iki kunci 10 sing angkane 10. Ora kok 10 kayak sama ini iki gedene iki masalah Ton tandang gawemu iki. Aduh. Wis asik rene sing 10. Jan. Kok gemun aku yo an. Piye ora bener. Gowo sadaya piye. Milih dhewe. Wih, piye ora bener. Aduh. Aduh. Bocah. Cah wis tuwek kok ya ora mudeng-mudeng nek awak Mas go kabeh kuncine sak kotak iki Ton jan. Aduh. Aku ngrasakne kok. Sepeda les ra kena kok malah kunci sak enek go kabeh. Oh, Ton. Iki. Kon bengkel pecah lah. Kaya ngene ra kena iki. Ra iso aku dandani. Bengkel pecah